menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki? Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arepe get rock. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon, kucing, Pak, kucing. Deloknya. Tak antil kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Cawete, hooh. Hei! Aku wiro. Mau salin. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa Orkarus dase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Jeneng pakaian dalam wanita disebutke kira ento. Oh nggih. Aja cawet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane iki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Kaos Ku... tangane soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Tatin nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas kuwi. Doraemon wes. Salaman sih ya. Jelas sunah. Modar kowe syukur. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe wani. wani. Seleman sithik lo setitik. Salaman arep ngapa? Ya berdamai. Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus besok mundak ora seket. Lah, biasanya seket jaluke. Tambah meneh. Jaluk apa? Jaluk pajak. Jaluk pajak kuwi ya? Jaluk pajak. Nek oleh saweran tidak aku seket. Dong ora. Oh, mula kok Tatin saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan kok seragam sing tuku aku e. Ane ra kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Nembung ya meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh? Tabelane Mbak Tatin saiki. Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Sing ijo? Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak kei ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Wong kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Coba. Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin ndase. Aja, Pak. Tak pasangke maksudnya. Oh iya ning rambuté. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho.
Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning, Oh, iya. pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark diganti. aku ora galak ya. Ya wis do ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah, ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono ki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lepelek lene. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Ane kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik dene wingi wondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Kowe saiki ana apa-apa karo wondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden juga. tak belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya wondo iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki kaya keri kan ten. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik, serasi. Imut kok. Iki ki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngerebut. Aku diteke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Ayo Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Tatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe mikir nang kono, ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus Eh. tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa witer rumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben Iya. ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak angger aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki le turu ngene iki. Muni ora muni. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu gawe sing gede ya genderane. Tancep kayak ngene gelengan.
Ora apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kayane. Yo. Mikir manuk podang Neno agawe gregeting. Ya. Delok mana? Oh, wong asline rapale kok gayane ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati Nora mendo tak pikat bu lute bendo Ya, soalnya diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Alah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya. Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggarepe kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Aming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kula lahiran kagak bisa. kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali anggrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo Apa? basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Ayo. Iya, kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun druk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip. Ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan ya. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti? Biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omong nek rupane jan gemeske ning Desit. Iya. Desit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mepo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piyai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yojakana ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho. Ya. Apa sah? Boyahoho ora apa-apa. Oh. Nah, halat.
Apa? Mangan. Ki karo mikir aku. Pinter. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilem. Apa? Libel. Libel. Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Dene pinter. Nembang. Ayo sa libel sa. Yo kita libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku lek isih tak sayang. Muban-muban miterang ora krasa esok awan nganti bengi. Niman yen nganti
Aku senenge jaman semono. Iya. Iki ana layang Nawala. Sapa sing nyuwun? Sugeng dalu Pak Petruk nyuwun lagu Grajagat Wangko iki. Heeh, punapa kutut manggung ingkang nyekar Mbak Ayu matur suwun. Oh iya. Ketua PWKS Magelang Ivan Sudiro. Ivan Sudiro. Oh. Sudiro ki nek nggonku rumah sakit nek. Kudu. Iki jeneng wong ora. Sudiro Husada. Ayo dira. Tutuk sirahmu mudar ora. Ayo Mbak Ayu monggo. Kutut manggung disuwuni saka kanca-kanca PWKS. Heeh. Magelang. Jane sing bener ki jenenge apa ta, Gong? Werna-werna. PWKS ana. Oh. Sinomania ana. PSS ana. PSS Persatuan Sebelah Seman. Penggemar Seno Sejati, pemburu Seno Sejati. Oh. Dadi aku iki padake maling. Seragame abang kuwi. Oh iya. Ya ora apa-apa arang yo. Ya do gawe dhewe-dhewe. Kene mau malah Mas Dodin ngendika ini udah ada 70 anak muda sing gawe seragam kaya ngono. Senomania. Wah, seneng aku terus. Iya. Uga sing padha nyengkuyung awake dhewe. Ini sebagai cambuk kita untuk selalu berkredibilitas. Apa? Kuwi lho, berkarya kreativitas. Iya. Dituntut setiap saat. Ora ketang sithik kudu ana bedane. Ya, wah angel tenan lho le, angel nek ora dipikir tenan angel. Ha iya nek ya kudu isa. Apa gunane menungso diparingi utek? Nggo mikir raga nggo budidaya. Ha iya. Nek ora gelem digunakake, ngono, pancen bener. Ha iya. Ya, Mbak Ayu Purwalestari kemareng nyekar Kutut Manggung. Pamundutan PWKS Magelang. Monggo Mbak Ayu dienggo cegalek karo turu ya ora apa-apa kok. Wayahe bos. Monggo. Ayo awan ya wayangan dadine sindene ya kurang turu. Aming do gayane ki anggere muni kudune ki nek bar wayang awan kae ora ketang sak jam ki gletak. Mergo ora ketang ming sak jam gletak ki apa organ-organ tubuh ki teristirahatkan. Nah iya. Mengko tangi gregah terus turu meneh. Lho. Wis sehat maksude. Ya. Kaya ngapa dirungokke? Heeh. Engko rak saya adem. Ha iya. Kutut Manggung ora mengkeret wulu netra. Ditetesi tin mripate men bening. Abang banget ya mripati tati nanggere melek ngono abing kae. Kaya wong beleken. Ya wis ben ra apa-apa. Turu apa? Hah? Mah aku. Nyambut gawe kon turu. Ha iya, ya. Wangi pas esuk ngene wae nek mayang nang daerah adem gawa krondo janganan kae lho. Jiro lupa lho 8 ki meng 4 wis beres. Ah iya. Anggere kira-kira adem mlebu klondo ketok ndase tok keding iki. Apik lho malah. Iki neng pelan perku sing ndi ta? Ajeng pundi? Ayo manut kowe aku ya ora apal. Aku kewajibane ora nembang kok mayang kok.
Aku nek ndelok Kultur Manggone iki tetep ora kudal, tetep ora kudal. Tetep ora apa-apa. Halo Bambu, halo Bambu. Arsa Muni ning wis baul. Keringat keringat Rekae aku ki arep takon si Wanda, lek goleki suhu ki pira ta ngono. Lali nek Wanda ki ya sekolahe ratatas saya. Dadi dhek yo aduh lali aku gayane ra iso lali. Ya aja diketeran iki ketoke utagong ora. Mbok ya ben 19 derajat. Wah isih anget iki. Aku nek turu nang omah ki 4 derajat kok. Wah. Isih anget. Iya. Kamarku ki AC-ne ki 6. Waduh. Aku nek turu nek ora 2 derajat ki ora iso turu. Oh, ayo syukur. Dadi wis biasa rasane. Iya. Iya, terus. Anggung manas Ketekung. Lucu. Awak dhewe kudune matur nuwun karo Mas mau. Kae sing iso mecah suasana kedinginan ya kae. Iya. Ya mengakine entek kok dipejet ngono lho. Dadi meng kaya wong nguyuh. Iya. Lah yo mantar piyo kok suarane. Kuwi nek sing dibel malah takon lho. Ha iya ning dalan ono. Sing nungkak motor ngarepe ngopo? Kaya dililing jeng. Ya. Tak kondo tangi. Ketekung, ya. ketekung Kong. kung Kong. kung Hop, wis. Geser mrene. Ah, men ora manggung tin. Ayo ora meneng wae. Kutut kok krudak-kruduk. Ya jeneng kutut Bangkok ya gedhe ngono kae. Nek liyane ya kutut cilik-cilik kutut Jawa-Jawa. Oh kutut Bangkok kuwi. Ya. ketekung Wow, cantas to. kung
Lho, piye? Jan gemesake. Menyengkoke kok. Aku nek ndek kutut tak kethok cucuke. Mergane aleman iku kutute. Ameng kutute. Kres. Ya terus. Wis, oh ya Mbak Cita. Rekan-rekan. Silakan mengartikan sendiri-sendiri. Keng. Kang. Kang. Oh, matur sembah nuwun. Ya. Jajare, monggo. Ketekong. Ketekong. Ya. Kang. Wah, kademen tenan iki. Wis nganggo serak-serak basa iki. Kong. Kepiye ngono lho sajae. Ya dindanake ya kutut iki. Ah kutut cilik. Ki pleci apa kutut iki ya? Kutut kabeh kutut. Heeh, ya. Ya. Ketekong. Kong. Lho ki kutut cilik mas suarane gandang. Heeh. Dindanake dijejerke Mbak Ayu sing kono. Sapa ta kae? Wahyu. Heeh. Wah iki kutut wis kulino lomba. Oh. Lomba apa? Sepeda gembira. Ora ono kutut kok lomba sepeda gembira kok tutuk ndasmu lho, Kang. Ayo, yuk. Oh, ketekong ngerek iki suarane. Kutut ngerek. Ngerek ya, Pak. Ora apa-apa, ora masalah. Adem kok ya. Aku wae iki lho, biasane suaraku los wis saiki ana klerek-klereke. Mergo ngombe banyu putih, biasa kaya nang kulkas. Waduh, duwe kulkas po. Duwe. Tono dasmu. Ngino karo aku. Aku bar tuku kulkas 2 pintu. Wow. 2 pintu. Wah, gede-gede 2 pintu. Ayo. Oh, apik iki. Lho. Wis apik iki kutut. Ha wis ngunduri ora iso manggung ngene. Yo, Prastiwi terakhir. Wah, iki mentrok. Mentok jempolmu melacet ora. Ketek. Iki sing jeneng kutut underground ya iki. Oh, alah iya, sing jeneng musik ana sing ngono. Ha iki kutut underground iki pemecah suasana. Yur. Ketekuk. Yeah. Wis ben ra apa-apa. Ndak nesu, yo. Yo terus ke yuk. Yo, golek ke bantal apa? Jan wis. Saya dalu mundhak aku. Saya Asline aku ki yo ngantuk lho asline. Ha iki rokok siji kok ora loro iki arep ngono. Iki lho. Ayo ben saura-urane putune Bathara Brama. Masumet kabeh. Dan yo saya dalu mundhak asri mangga
mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga ala mangga mangga ora tok o oh dagelaku suwe banget iki aku wis lali aku ya wis rasa mangga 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 ala mangga mangga Ngapa iki? Suwe-suwe adem. Oh, suwe-suwe adem. Iki gombal nggo ngetapoli e. Men sing penting anget kok. Semo. Tengah ijik anyep barang. Hapi tutupi tisu apa? Ayo ora iso. Aneh-aneh. Mangga. Mitra kancane do nembang Mbak Wahyu lho. sapa? Mbak Wahyu. Oh, Wahyu ki kon manggung ngerik. Malah guyu. Ya wis ben ora apa-apa. Wis sekarang ben go cegah lek kok ya. Nolya engko bar iki pramen ketoprak ya terus ya nggo cegah lek nggo anu jeneng nggo ngilange adem ayo wis latihan kuning ora nyore wong kuning dhuwurmu manukku dawa ya sugeng langgahipun para tamu ya nenone sore ngapain? Penonton iki lho, Pak. Apa? Penonton. Ora apa-apa. Penonton ki sing ditanggapke penonton kuwi. Ya. Do jagongan dhewe. Ora apa-apa mangan. Aku iki malah do ler-leran dhewe. Malah apik nek jagongan ngono kuwi. Engko cegah lek kok ya. Oh nggih. Nah, nek aku semelange nek sirahmu sirahi tatin gathuk. Kowe ngene tatin ngono. Duk ngono. Dadi neson. Ha iya. Ya. Anggere kowe geguyu omong terus wae. Mbok yakin tenan sale entuk rumangsa entuk respon kok. Heeh. Wis karepmu. Iya. Sare
Sing positif metu sego sik apa wedang sik? Aku omben kok njur pakan ora. Sing positif sing ngendi? Omben. Mangga. Omben. Ben omben. Omben. Hatta omben. Nana
Ya. Enteke ya, Tru. Neno. Mangga. Raneng menja ya lan ya mas Pamundutan iki mau wis diaturake. Saka PWKS Magelang. Ya. Gerajakan utawa Kutut Manggung. Ya, engko wis diaturake. Ayo genti kowe, Tru, arep nembang apa? Aku tak nyuwun Mbak Tiwi supaya nyekar. Oh iya, heeh. Sing mau urung jumeneng. Saiki dikon jumeneng. Ayo. Ya, men Ngopo Gom? Saya adem ya, Tru. Ya matane rasa ditutupi. Iki kok peteng banget to, Tru? Matamu ditutupi kok iya, Ding. Sri Mulat kuwi. Dagelane Sri Mulat dinggo ra. Ya. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis